Yat langing nyuwana belakang damuncat Tinon lirik kegunang suram sorot hitam padang Kasoran pacaring purnaming gegono Jahning yahning talogo kadi langit Mambang tangmas Wulan upamaneka Wintang tulya kusmaya semawur Marang kowe kang sekarang ati jalado Begegek uga gamel-gamel sadulika lae Menika sinuwun Prabu Kresna ingkang mrepete dhateng papan kula mrika kula ngaturaken pangabekti njur wonten sahabat padha paduka sinuwun iya Kakang Semar Badralaya wis dak tampa pangabektine Kakang Semar tumibos padha-padha Kakang Semar mula nganti jeneng ingsun ketemu Kakang Semar mapan ana kene iki jalaran ingsun aku bakal susul marang kadangku Kyai Janaka Kakang Semar Paduka badhe sumusul Kang Rai Ndara Janaka iya inggih menawi paduka ndaratur kula pun ora sah disusul mboten sah disusul pun ditilang undur mawon jalaran sakniki adimu Ndara Janaka lagi kesengsem karo sih Alimbana mila ngantos kula kisah niku jalaran ati kula niku mboten seneng tetungkul ale ngisep madune kembang nganti lali sing dadi kewajibane dadi satriya kula niku ya gumun ing atase satriya bagus lah kok nembe iki kerasan ten kayangan swarga dawana ngendhok enten mriko
ora gelem lunga-lunga. Apa ora isin karo kanca-kancane sing do ngerti. Kok malah ngunut nggone wong wedok. Pun nek wis disikep kanggo kembene Dresanala, wis ora iso ubah. Niku sing kula ora seneng. Kanjeng Semar kados pundi? Aku iki wis niteni. Arep prayak luhur apa wong pindah kendaraan pisan yen oleh dawuh kuwi nganggo duka ing kono mahanane kurang wening ingkang dadi ciptane. Manggriyen sajae kok sampeyan ora trima nek kula mluputke kalih Ndara Janaka. Kanjeng Semar apa ora kelingan? Terus nyumurupi yen to Kanjeng Semar kuwi sejatine dewa kang anyarira janma. Ing tata gelar Kanjeng Semar kuwi wong pindah kendaraan iki sejatine paduka pukulun Bathara Ismaya Dewa ing menang handuk kabagian pukulun. Kasna sing jeneng dewa kuwi ora beda menungsa. Dewa kuwi ya titahe Gusti Kang Eka Jagat isih kesandangan apes murka karo lali. Mula yen ana luputku yen ana laline Semar para diagi elingna. Sebab apa kowe ora trima yen Ndara Janaka kok tak luputake tresna. Pukulun malih-malih menapa paduka kaliyan bilih ing dinten menika Yayi Janaka piniji dening Gusti Kang Eka Jagat nurunaken wiji sejati ingkang winadan Batari Dresanala. Kamangka sinuwun benjang mranilekipun ing jabang bayi wonten ing jagat menika saya ngandelaken lan menika dados sarana jejeke ngadil kuwi leres wonten ing alam padang menika Bu. Ya. Yen ngono aku ora sida nesu karo Ndara Janaka. Malah kepara dina iki ayo padha andum gawe. Aku tak nganglang ana sak kiwa temening kayangan Suralaya awit sing dadi pengerasaku laire wiji sejati iki kok rada ana gangguane sithik. Pangaten ya. Tak jaluk sira Prabu Kresna aja nigake Anoman lan Ndara Gatotkaca aja nganti kami tegat kepara ayo padha takani methoke bakal tekani wiji sejati iki Prabu Kresna. Oh nggih. Pantaroca Paduka Pulu lan wisake dawuh. Ayo padha nduk gawe muga melaire wiji sejati bisa manani saya jejeg adil lan bebener ana ing alam padang iki Kresna.
sembah sembah miring urut kapurpo miring sanggur dengeran sahanane kang nikanang sehing kasih maweh buka saweku